salatu Allah laka wa quwwata illa billah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam umat Islam ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Wa mari kita mastutat astu hum santi santi santi. Salam umat Hindu Buddha ingkang dimuliakan Sang Hyang Widiwasa. Dalam salam sejahtera kagumat Kristiani ingkang dimuliakan Sang Yesus Kristus. Amit-amit masa kalimat nabi tino bela parang tolak sari. Saking isiku dendane Gusti Kang Merdeka nun kampung saking para sepuh adi sepuh. Sesepuh kesepuh ingkang hagung heres tutuledo ing pitutur ingkang dandung. Laku-laku dumateng para sarjana sujananing raja. Satriya Megari tampa mantulandane prodasi. Ingkang dan kedodokan gomodane kawula arep ingkang satu bagya mulya. Para santriwan santriwati hajadal haji ing ngritan dalu tata semanting dening kita Suci Wahyu ning Ilahi. Pinapa panuntune keblating panembe Gusti. Para tamu dengan kakung putri ingkang ranti pakarmatan dalam ingkang kawula hormati Muda Taruna. Kakung putri ingkang lobandah kendal ingkang kula tresnani monggo nuwun. Ing kalanggahan kesalangan Amitos Raya. Donga pangastana dhateng ngarepipun Gusti Kang Hakal Konan Genya Bapa Suparti Ibu Suyati. Ingkang dalem karasan RT 21 Mojokerto Kedawung Sragen Asih Kemareng. Badhe ami sujo ami wasili urip tetep Kamaya putra Kakinasih Gendo Ayola Santi Retnawati. Ingkang semakin badhe kawujudan Sang Bagus Eka Cahyadi putra angkatipun Bapak Supardi inggih Ibu Suyati. Ingkang mongko kalangan punika portamu kula kanthi wedhi dumateng Bapak Supardi lan Ibu Suyati supados kawula ingkang kepareng matur ngaturaken prantaman ingkang sampun jinerat. Ambek bilih anggen kula marang matur dhateng arsa para sepuh. Kakak cewek yang mengandikan kau ingin boten sae dan ingin boten meranani. Awet kalau mau si cukup ing pangatosan dari kebak ingin membatakan basa sastra. Lalu ingin tumbuh dibanten kawula sepinamane para tamu. Kawula kula lagu sabda pangesama ingkang tanpa upama awarato kagem pundi. Nuwun didhawuh pijipun Bapak Supardi Ibu Suyati. Prantaman ingkang sampun cinerah badhe kula aturaken wonten ngarsa keluarga kedalang para tamu sedanipun duka payane mongso kala. Hamba mleksanaken Gendo Ayola Santi Retnawati. Sampun para ngadibusra saking sarasana Mas lagi kepareng Ibu Juru Pangadibusono. Daya-daya pratesaken jengkaripun keputuk kepada putri kalenggaken dhateng sasana renggo. Kagandeng Rama Ibu inggih menipun Bapak Supardi dan Ibu Suyati. Sasampun sanesipun menawi dhateng sasana kalanggane nenggo kalajengaken minangka pamboyonge Sekar Mayang. Kami datang kayu klebu Dewa Daru Jaya Daru ya Kapanaru. Menipun Bapak Cipta Sumarno ingkang kajibah pinapa jundakaning sesepuh Ambedel Sekar Mayang. Ingkang kaprengasto Mas Sutarno sekalian Ibu Ginu, Ibu Priyantini ingkang kepareng ngestok sesaji cekolendek galak songsong. Dumateng para tamu kula kabeh sepuh sampun kepareng Bapak Cipta Sumarno Ambedel Sekar Mayang tumuju dhateng sacara cuputipun Sang Bagus Eka Cahyadi. Mugi daya kalarapaken dhateng sasana kawisudan Dasacana sakandhapipun Gandara Malengkung. Sadèrèngipun kemutumaken kami wonten Adat Widana Lung tinampi Cawatawis. Sinten to ingkang kapijipi minangka pangandika wasrah kaliyan Bapak Ismadi Muktari ingkang kajibah minangka pangandika wasrah. Badhe katampi pun Bapak Hasan Raharjo
Jinajah Bapak Suparno dan Bapak Manto Paimpin Pekatan dumateng portamu polgah sepuh sampun pono lom tinapin kadewi Dharma Pujaga ingkang kepareng ngagyaken Bapak Haji Mulyadi ingkang mongko nyamataken senaji menuwun Bapak Suranto Sutadi Sama Jakarta pun kawisudan kalajengaken adat widono kancang putut perhubungan ya Bapak timbang asa guna kula pembel bojone nggih kepareng ibu juru pangkat dibosora ingkang kapal pratisus mratisaken nggih pembel bojone Andrawina inggih kepareng perhubungan makaten pun perhubungan kula manten badhe sukem tiyang sepuh kali ingkang kajibahan kula pusaka kaliyan Bapak RT Kasio sasampun purna nggih nyambut manten cukup kalajengan foto-foto sesarengan atur panendromo ya atur pambagya harja legit salagi kejung Bapak Bayan Hermawan Buti Setyo ingkang kepareng pinapa panendromo ya atur pambagya harja legit jinajah Bapak Tugina dan Bapak Karmo mengatakan makaten pertama nggih kula ngaturaken Mbok Bini sakot artis anggih para kang lenggeh kantu acara ingkang samangke badhe katur sekecakno anggen padul pramu makaten nuwun kawula Mbok Bini sampun kepareng purna ngadi busana kepareng Ibu juru pangkat